Niku abahe ditakoni, "Yai, putrane jenengan kok hebat-hebat napa resepe?" Gampang. Napa Yai? Anakku seneng tak kei mangan sego berkat. Loh kok ngoten Yai? Heeh, mergo sego berkat ki siji halal loro nek barokah doa. Kuwi lek dadi daging-daging sing barokah, lek munggah ning utek dadi utek sing cerdas. Mula putrane Mbah Yai Siroti cerdas tenan mergo seneng dikei mangan sego berkat. Lah saiki wong gondang legi lek entuk berkat gak kepangan. Akhirnya dipakane pitik, mula sing pinter malih ayo kita kembalikan sego berkat isi ojo sampai gak kepangan. Ngoten lho. Kula kok sombong mboten anak kula iki kawit cilik tak didik seneng mangan sego berkat. Kawit cilik, Pak. Karena saya yakin bahwa ini NU duwe tradisi genduran, tidak sembarang tradisi. Iki mesti anak keistimewaan iki. Anakku iki cilik tak kailih berkat pangan. Mula anak kula kok pamer mboten Bu Polisi. Anak kula iki sing pertama ranking terus sekolah iki, ranking 1, Pak. Sing nomor 2 ki ya ranking terus tapi ranking 8. Lagi cara tak kayak orang tak kayak mangan sego berkat kula ya 28 to yo ranking kira. Lho nggih. Kula ki entuk berkat piro ae. Wah, urung tau ora kepangan. Tak tene nang pondok, masyaallah. Mergo kula iki lek entuk berkat kok ora kepangan. Ngapunten, Pak. Kula iso marah kula. Iki duduk sembarang sego, iki sego istimewa iki. Kutun halalun sing jantenan ki yo iki. Mulai ibu-ibu tak peseni rungokno, lek tanggamu slametan tulung to lek adang disuda. Samane lek krungu tanggane slametan lek adang disuda, kok lek entuk berkat ben kepangan. Kadung disuda tibane gak di. Akhire nyor kemeh nyonyor cangkemeh. Dengke. Bu. Berkate diterusne nggih. Mula sampean delok wong biyen iki, wong biyen ki lek ndonga apa patek mandi? Apa patek teteh. Tapi kok mandi ya? Lho nggih. Wong biyen nek cah cilik nangis sama delok lek nyuwuk sama rungokne rapo enak dirungokne. Bismillahirrahmanirrahim. Ya kayumu, ya kayuku, ya kayumu, ya kayuku. Puh, cah cilik nangis langsung menencep. Mergo nyapa? Sing dipangan iku halal. Lah salah satu donga gampang kabul ki lek sing dipangan barang kok saiki arep donga wudu sik lesane ya fasih nek cah cilik nangis disuwuk bismillahirrahmanirrahim ya hayyu ya qayyum ya hayyu ya qayyum puh cah cilik nangis malah jewerit ta lha saiki aspal diuntal bantal diuntal kadal ya di wis ibuke rewang ya sembrono bapake genduren ya sembrono dititipi bandulan ya diembat. Wis ngono kuwi. Terus tenan. Yo. Hoi. Lek entuk berkat dipangan. Kelingan para tahun 80-an. Awake dhewe iki urung turu lek bapake genduran urung mulih. Ya apa ora? Anake papat ndok sitok iki didom papat, kulupane dom papat. Berkate entek resik wis entek lejek kober godhonge didilati. Kuwi lho wong biyen. Mula wong biyen ampuh-ampuh. Ngono lho. Hoi. Diling-iling, nek entuk sego berkat kudu kepangan. Kepangan. Mula saiki wong ya rada aneh-aneh. Mula saiki nek to berkat sing diganti barang tah barang kuwi. Iya apa ora? Lah saiki nek to sewon mulih sewon berkate lenga klenthik. Beras, mie. Akhirnya anake mulih, ya berkate dilongne nya. Lho, kok lenga klenthik ya ombenen. Nek kene ya nek saiki berkat barang tahun iki. Empun enten ya. Iyalah. Loh, lek oleh sapa to sing ngomong ra oleh? Wong sedekah iki pangga oleh. Entah ya oleh mateng ya. Tapi lek awake dhewe ganti berkat karo barang tah, kuwi ngrubah tradisine wong biyen, Pak. Mergo wong biyen iki mulang awake dhewe sedekah ki ana loro. Siji apik entah, loro apik mateng. Lah wong Jawa sing ditiru apa ya agama pancen agama ki mbagi sedekah loro enek sing apik mateng apik entah. Sing entah sampean tuku wedhus dibeleh dibeteti terus didomne entah kuwi jenenge kurban. Sing mateng sampean tuku wedhus dibeteti dimasak domne mateng kuwi jenenge akikah. Wis. Dadi lek kurban didom entah lek akikah didom lah akhire wong gondang lagi tiru-tiru. Sedekah ki enek mateng enek entah awake dhewe kudu niru agama.
Akhirnya karo wong segundang legi sedekah didom loro, siji entah apa nglayat. Nglayat iki nggo barang mateng apa barang tah? Cara nggawa soto sak manci oleh apa ora? Oleh wong sedekah tapi ra usum. Arep ning ndi yo? Arep nglayat nggawa apa soto. Wis pirang dina lek mu pekok yo kok lak ngono. Nomor loro becek, becek nggo barang mateng apa barang tah? Cara nggawa blendrang terong oleh apa ora? Oleh wong sedekah tapi ra umum. Lah sing mateng karo wong gondang legi wis didom jenenge Lah aja kok gentah kuwi. Lho lek gentah ya panggah oleh lho. Tapi yang ganti tradisine wong biyen. Lah anu lho Pak Lukman sakniki berkat ora kepangan. Lah iki keliru awake dhewe. Lek berkate ora kepangan, dunungno anakmu kon seneng mangan sego berkat. Omongno lek sego berkat iki sego istimewa ben gelem mangan sego berkat. Aja kok ganti entah. Yo sampean iki lek tuku sepatu kecilian, aja sikile sing kok iris. Sepatune iki gedhekno. Mergo sikil ki wis pakem, berkat ki wis pakem kan biyen barang mah. Omong ngono. Lah engko berkate barang tah didongani, atik emi. Kok omah digodhog, dongane praya leder kuwi wae. Ngene iki ning YouTube dunggah ning aku yo dipowahi do ya ben aku ya ngono. Lha pancen yo awake dhewe aja gampang rubah-rubah kok. Hei. Hei. Sedekah ki mening, ning kene baritan barang cek enek. Oh mening kuwi saka basa Arab baridun maknane adem. Lingkungane dibaritani ben adem. Ngono lho. Lho tapi kok teng perapatan Pak Lukman Daru mangsamu Gusti Allah eneke ning pertelon tok. Ning perapatan Allah gak enek Allah ning ndi enek ndonga ning ndi oleh pokok kok beberi klosokan ya mening tok. Ya penak teng musolahe, musola kerep digawe zikir. Perapatan ae, mergo perapatan gene demit. Bocah iki lek sobone perapatan gampang glegeken kok. Kecelakaan yang perapatan gampang innalillahi mula karo wong gondang legi dibaritani ben adem. Anake loro, wong tuane loro, nggo takir papat digonang perapatan nglumpuk dikentong, potong tong. Akhire kiai ini rawuh donga ya Allah barokah sedekah niki panjenengan paringono lingkungan kula adem ayem tebih saking musibah. Ampun. Jor-joran karo perapatan kulon. Ampun. Mari didongani budal nggo papat mulih njukuk 8. Bati. Lho nggih. Ngene-ngene iki terusno aja dilangi, ngene lho. Hei. Enek neh saiki ulang tahun barang kuwi. Ngampiri neton iki lho. Ngampiri neton. Ngampiri neton. Gua ya ulang tahun. Ngampiri neton. Anak iki lek diulang tahun iki tetengere wong tuwek cetil karo anak.